Langite biru, angin kidul nyandur rasa kalbu. Ing Bandar Pacitan tanah kang wingit, ana cerita lawas ora tau sirna. Wonten Semare cedhak saput bandar, makom kramat Iyang Putri kawentar. Boten kalumpen nganti sakniki, nyimpen layon ibundane kanthi suci. Suasana meneng wengi sumunar, kembang setaman arum nyebar. Wong kang teko tansah ngatur sembah, nyuwun slamet lan berkahing Gusti Allah. Critane turun temurun dening warga nganti saiki, jejak sejarah tetep urip ana ing ati masyarakat kene. Parang pancing ombake nyanyi, ngiringi sejarah tanah iki. Makom kramat Iyang Putri dadi saksi wektu Kano Suyono, Menteri PKPN jaman Orde Baru. Semare wonten Bandar Pacitan, jenenge tetep tetep dadi kenangan. Sore mendung segara muni, swara angin kaya ngelingi yen urip mung mampir ngombe, kabecikan tan bakal langgeng selawase. Watu karang lan segara kidul nyimpen dongeng para leluhur. Parang Panjing dadi pratandha budaya Jawa ora bakal sirna. Oh, Bandar Pacitan, lemah kelahiran kebak kenangan. Oh, Semare ayem tentrem, mugi rahayu tansah pinaringan. Parang Panjing tetep ngrembaka, kramat lawas tansah dijaga. Saka generasi tumekaning anak putu supaya ilang wektu. Ibundane Haryono Suyono tetep kinurmatan asmane. Bandar Pacitan tanah budaya nganti kapan wae tetep mulya.